Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sobat. Berjumpa lagi bersama Cak Ponorogo. Semoga kita semua masih dalam keadaan sehat walafiat, Allahumma amin. Buat sobat-sobatku dimanapun berada, seperti biasa, bahwa pada saat ini saya review suasana hajatan mantu, tepatnya yaitu di Desa Ndayaan, Kecamatan Badekan, Kabupaten Ponorogo, yaitu di Kampung Kliur, Desa Pinggiran, Pelosok Ponorogo. Dan pada saat ini sobat ya, suasana pada siang hari, sekaligus di sini para tamu undangan dihibur oleh seni budaya seni campur sari. Seperti inilah suasana hajatan di desa sobat ya, terlihat guyub rukun. Di sini para sinoman-sinomanwati sedang asik membantu rewang hajatan. Di sini bagian catat-catat sanggan. Oke sobat ya, bahwa di desa ini adalah salah satu kearifan lokal yang sudah sejak lama menjadi tradisi bagian dari hidup di desa. Seperti inilah suasananya. Oke sobat ya, bagaimana keseruan hajatan di desa tersebut? Yuk simak videonya sampai selesai. Yang tribun balikan di kacang gulanem berapa masuk set ingkang satawis mobil atas pemangkipun kunjung rumatan para rombongan sedaya saking bertamu ingkang bidang pikirannya kinarya serangkan dodo-dodo Arjuna berikut kekawan kata gulo siang menuju sonten nggih. Bapak-bapak ten ngajeng iki catanku. Pangling mboten Bu? Mboten. Alhamdulillah. Nggih dintenipun monggo Cahayu menika kirang wicaksana saderengipun ngaturaken salam. Saderenge ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sajake ngantuk kuwesel ngoten nggih Pak. Sumuk Pak. Sumuk alhamdulillah. Halo Pak De. Jenengan mau badhe niku tadi. Tadi kang ngono. Sampeyan kene wis oleh apa kuwi? Kaya ngono kuwi ya. Jenenge gandeng iso. Salame Bapak ketemu kalian Bapak ketemu Ibu Murnia. Ibu Sipur ngono. Acarane apa ta? Malimatul Hitan. Oh kitan. Ngertenono Cahayu. Pripun? Niki pemanggungan sortero Cahayu nggih. Jenenge sunatan niku kathah sanget. Pripun? Ana sing mastani sumpit. Nek sing bahasa rodok maju nikas marga tirta. Nikas kuwi tegese medhot, marga kuwi dalan tirta kuwi banyu. Medhot dalan banyu. Ngoten nggih. Rom saithik nek carane nggoso bahasane nggone Mas Indra niku beda meneh. Pripun? Mutilasi titik. Mutilasi dilebone koper ora? Sampe dilebone koper. Iyalah, Cahayu. Nggih. Kita cobakan sasana terus. Nggih. Lagune terlanjur cinta. Terlanjur cinta. Mandake pengendange. Kita rada kopyur mripat. Heeh. Nggih sing kandhanaken monggo.
karena nika ugi wonten Sasmita Sayu. Nggih. Mereka saking kadang kula Mas Kolis pinangka wakil saking kadang Sinoman nika ugi wonten panyuwunan lagon. Napa? Langgam dadi ati mangke kang bareng badhe bawa menika Mas Kolis. Siap. Cocok. Wis latihan pira-pira dino. Masuk. Wonten Mas Kolis nggih. Oke, siap. Cocok. Nggih, mengke kantoran mriki nggih, Mbah? Enggak. Lah kok mboten iki sinden to, Pak? Dalam Sinden iki nggih. Pasti teparing asli. Pangapunten, Mbah. Kok badhe jawab asta mawon nggih. Nggih, alhamdulillah. Ugi Mbah Sisu rekan sehat. Dalam Bu. Oh, mboten. Niki nggih termasuk senior kula mboten nggih. Derek ajar Mbah nggih, Mbah Su. Maksudnya niki belajar golek duit, Mbah. Mboten tak diajar lho, Mbah niku. Yo dumang sing karo Mbah Su. Niki putu kula lho, jenengan sampun gadah. Lah ngaten. Kakak ngaten. Ditawa. Niki Jumbaga Swasana kinarya serangan kanca-kanca Arjuna. Ugi kagiaraken langsung menika saking channel YouTube Cah Ponorogo. Cah Ponorogo. Oh, Cah Ponorogo. Ajatan Mas. Like, komen dan juga subscribe. Alhamdulillah Cah Ponorogo. Ponorogo lagi. Yo, lanjutkan apa enggak? Kasep budaya lokal. Baca